wonten ing pengaosan ingkang sampun kelampah. Ing riku kawula sampun nerangaken dhateng pinten-pinten karomah, keistimewaan, kemuliaan saking ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Ing pundi cara ringkesipun karomah kala wau dipun bagi wonten 3, inggih menika wonten karamatul zahiriyah awil hissiyah, wonten karamatul batiniyah awil ma'nawiyah awil hakikiyah. Lajeng wonten ingkang kasebut kalebet a'zamul karamah, agung-agungipun karomah. Karomah zahiriyah inggih menika ingkang arupi kamulyan ingkang bangsa zahir kados saged melampah wonten ing sak ninggilipun banyu, kados saged mabur wonten ing awang-awang, kados saged ngelempit utawi nyepetaken lelampahan, utawi kados nyumberipun banyu wonten ing astanipun utawi wonten ing pundi kemawon, kados nyumerapi dhateng sedaya kemawon ingkang gaib. Niki kala wau sedaya napa kelebet karomah bangsa zahir. Lajeng karomah ingkang kalih inggih menika karomah bangsa batin. Karomah maknawiyah utawi hakikiyah. Karomah bangsa batin inggih menika husulul istiqamah wal wusul ila kamalil istiqamah. Artosipun napa? Menawi sampun saged istiqomah, lajeng saged nyampurnaaken ing dalem angsalipun istiqomah, inggih menika kelebet pikantuk karomah bangsa batin. Lah karomah bangsa batin ingkang mekaten kala wau mboten saged hasil
menawi mboten melalui kali jalur. Jalur ingkang setunggal inggih menika sihhatul iman billahi subhanah. Mek wis iso genahno imane, nglungguhno imane ing dalem ngadepi napa kemawon dipun bangsulaken dhateng ngersanipun Gusti Allah. Lajeng ingkang nomor kalih napa? Wattiba'u ma jaa'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan. Ing dalem oleh genahno imane, ing dalem oleh nepakno imane menawi sampun dipun sarengi zahir batin dipun buktekaken nderek dhateng punapa kemawon ingkang sampun dipun aturaken dening panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku pun lajeng a'zamul karamah, agung-agungipun karamah, agung-agungipun kamulyan ingkang saged dipun paringaken dening Gusti Allah dhateng ngersa kawula lan panjenengan menawi sampun napa al-fahmu anillah, wis nrimo, wis paham, wis nrimo napa kemawon ingkang sampun dipun paringi dening Gusti Allah. Jeneng trima niku napa? Artosipun kula kalih panjenengan wis dadi wong napa? Ngerteni napa mawon saking ngersanipun Gusti Allah. Carane ngerti niku dos pundi? Ngalap cukup, senden, sugih ati, ngatur napa mawon, ridho napa mawon, milih napa mawon, kepingin napa mawon dipun balekaken, dipun sandaraken dhateng ngersanipun Gusti Allah. Mirsani napa mawon obah meneng kula kalih panjenengan, liwat napa mawon kula kalih panjenengan cuma dipandeng minangka liwat sabab, tapi atine dibalekno sing gawe sabab inggih menika Gusti Allah. Pun paham nggih? Pun paham. Jadi cara ringkes mek padha-padha dikongkon milih. Anggur gak patek pinter, tapi atine siap, tapi atine tahan bantingan kanggo nrimo apa wae sangka Gusti Allah. Tinimbang pinter muluk-muluk tapi atine gak siap sangka Gusti Allah. Nggih napa mboten? Mangkane cocok dawuhipun Al-Imam Maulana Al-Arabi radhiyallahu an dawuhaken al-ujbu kullul ujub mimman yatlubu ma'rifatallah wa yahrisu 'alaiha fa idza ta'arrafa lahul haqqu
haraba minhu wa angkarah. Napa dawuhipun? Aku iku gawok. Cek sanget gawoke karo wong-wong sing titik-titik sing ditemeni ana ing jero atine kepingin iso makrifat menyang Allah. Kepingin iso marek dipareki karo Gusti Allah. Tapi kenyataane barang Allah Ta'ala wis temen-temen marek menyang awake gak diterima malah diingkari ana sak jero atine. Sinten niku? Nen sing kathah niku kula kalih panjenengan gelek ngaku-ngaku nggih ta, gelek ngerti-ngerteni lisane, bahas-bahas ilmu yakin, bahas-bahas ilmu makrifat. Nggih napa mboten? Bahas-bahas tentang parke menyang Gusti Allah. Barang wis Gusti Allah teka ana ngersane klayan nggawa rupa macem-macem ujian, macem-macem musibah, macem-macem bilai, macem-macem fitnah, atine tinibane dadi ingkar, dadi mboten trima. Niki kathah napa mboten? Nggih. Ujian bilai musibah fitnah niku saking sinten sih? Napa sampean kali kula sing nyuwun? Nen? Napa sampean kali kula sing arep-arep? Tentune mboten. Lah kok ndugi? Niki mboten wonten malih napa minangka ujian sangka ngersanipun Gusti Allah. Napa mawon ingkang dugi saking ngersanipun Allah, senajan modele rupa barang-barang sing gak enak, sing gak ketrima ana jerone atine niku luwih mulya, luwih utama tinimbang napa mawon ingkang saking kula panjenengan dipun aturaken dhateng ngersanipun Gusti Allah. Napa mawon rupa ilmune, rupa ibadahe, rupa zikire, rupa perjuangane, mek sik teka sangka awake dhewe diajakno menyang Gusti Allah, api oyak napa mawon sik ana cacate, sik ana kurangi. Niki lho, mangkane cocok dawuhipun Al-Imam Ibnu Athaillah dawuhaken radhiyallahu an, laisa kullu man sabata takhsisuhu kamula takhlisuh. Gak saben wong sing wis jelas tetep keistimewaane, nggih, kekramatane, kemulianane, keagungane iku wis istimewa temen. Gak tentu, malah sing akeh iku gak sampurna jerone atine. Artine niku napa? Zahire diparingi keistimewaan, zahire diparingi kemuliaan, keagungan, tapi kenyataane ana jero atine sik arep-arep ngrasa bagian, kepingin kebagian sangka Gusti Allah. Lah niki lho, hati-hati niki. Kebagian napa? Kebagian ngrasa tur ngaku lho,
perkara kuwe mulya, perkara kuwe dimulyakno, perkara kuwe diagungno, perkara kuwe duwe apa wae iku urusane Gusti Allah sing maringi iku. Mung kuwe aja ngrasa apa maneh ngaku-ngaku.